Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqh Sirah An-Nabawiyah kita lanjutkan, masih mengenai beberapa hal yang bisa disimpulkan dari kejadian Fathu Makkah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza utawi ikilah taswiru hadzal makna, iku yakni menghendaki apa hadza annahu ing satune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Nabi iku mendamijan wong sing memasuki fi halatin ing dalam suatu kondisi minal ubudiyyati tammati, saking pengabdian yang sempurna lillahi ta'ala kanggo Allah ta'ala. Izra'a ing dalem nalikane wis ningali sapa Nabi samratal qiyami ing buah dari melaksanakan bi amri rabbih kelawan perintahe pangerane Nabi. Betapa hasil dari jerih payahnya, dimulai dari dakwah bisirri, dakwah dengan rahasia, sampai biljari, sampai mendirikan negara di Madinah, kemudian bisa kembali ke Mekah dengan kemenangan yang gilang gemilang seperti ini. Ini hasil yang luar biasa dari melaksanakan perintah Tuhannya. Wa nadzaran ningali sewaktu beliau melihat ila natijati kulli ma maring hasile segala sesuatu. Padekana temenus ana sapa nabi kulaki wis nemoni sapa nabi hu ing ma minal azab sang siksaan. Jadi siksaan yang dia terima mengqaumihi sang kaum Nabi berakhir seperti ini. Ini hasilnya. Semacam ada pepatah, berakit-rakit ke hulu, terus berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Jadi dari kerepotan yang sangat seperti itu, ini loh hasilnya. Fathu Makkah. Wa kaifalan iku kepriye Allah utai satune Allah iku aada. Wis balikake sapa Allahu ing Nabi ilal baldah maring suatu negeri Mekah. Allati akhrajat kang wis ngusir apa Mekah hu ing Nabi. Nabi terusir dari kota Mekah dalam posisi katakanlah terhina, suasana terancam untuk dibunuh. Bayangkan suasana seperti itu. Pulang ke Madinah, pulang ke Mekah, azizan halim, menang, mansuran tur ditulung oleh Allah, mukarrama tur dimulyakno. Innaha saat ini as-sa'ah, ini adalah saat, iku as-sa'atu waktu allati yang bagi kang seyogyo apa antam talia yento dipenuhi ono apa sa'ah bisyukrillah kelawan syukur ning Gusti Allah Ta'ala, saat untuk bersyukur kepada Allah Ta'ala.
ya diusir dari Mekah dalam tahap sangat-sangat terhina, terancam terhina. Pulang ke Mekah dimuliakan, menang gilang gemilang semikian rupa. Wahdahu alaijani Allah. Ya tentu saat seperti itu haruslah dipenuhi dengan syukur pada Allah. Wa yambaghi lan sayugya apa ayafidho yento lumeber apa zaman kulluhu ya sakabene zaman fiha dalam as-sa'ah bima'na al-ubudiyyati tammati kelawan arti dari pengabdian yang sempurna lillahi ta'ala untuk Allah ta'ala. Zaman saat itu, jam itu, sudahlah yang ada di hati setiap muslim adalah pengabdian yang sempurna pada Allah, bersyukur kepadanya. Wa hakadha lan hale kaya mengkono. Seperti itulah sikap seorang muslim ketika mendapatkan kenikmatan. Masya Allah, kita bersyukur. Bar dibanting buanter iso jenggelek tangi. Nabi kaya ngopo to buanting kafir Quraisy. Rawuh ning Madinah apa rawuh ning Mekah kondur Fathu Makkah, semuanya segan, semua memuliakan. Yajibu wajib apa antakuna yen ta ana apa hal muslimin kondisi wong Islam. Wong Islam yo ngono. Bara ana kerepotan dihilangi karo Gusti Allah. Ya harus disyukuri. Yang ada di hati ini kudu suasana yang benar-benar pengabdian kepada Allah. Terima kasih kepada Allah. Daiman yang dalam selamanya. Selamanya begitulah. Tidak sombong, tetapi mensyukuri karunia Allah. Karena kita semua dalam kerangka pengabdian yang mutlak, yang murni kepada Allah. Iku ubudiyatan mutlaqatan. Kondisinya adalah pengabdian yang mutlak lillahi maring Allah. Fisarra'i dalam keadaan gembira kayak niki diparingi kenikmatan bisa Fathu Makkah. Wadharra'i lan keadaan repot. Tetap disandarkan kepada Allah. Ketika repot sabar. Ketika kita diberi kenikmatan, syukur. Karena hakikat yang memberikan adalah Allah. Firrokhai yang dalam keadaan gemah ripah loh jinawi. Yang dalam keadaan longgar keuangane. Wasiddati lan keadaan fakir. Keadaan fakir, longgar keuangane tetap pengabdian yang mutlak kepada Allah. Indam do'fi nalikane lemah. Wal quwwati lan menang kuat, semuanya disandarkan kepada Allah. Itulah yang harus kita petik dari kejadian Fathu Makkah antara lain, di mana orang Islam di bawah kepemimpinan Nabi bukan congkak dengan kemenangan yang gilang gemilang di Makkah itu, tapi disyukuri. Walaysa lan ora ana iku min sya'nil muslimin, termasuk kondisine wong Islam itlaqan lan mutlak. Apa ayatabaharu yen to padha mempertunjukkan sapa al muslimin bizulli kelawan kehinaan lillahi ta'ala paring Allah ta'ala kullama haqat terus mangsane menimpa bihim kelawan al-muslimin apa musibatun musibah au karbun uta kesusahan hatta idzan kasyafa sehingga nalikane ilang apa al karbu kesusahane
Wazala tegese lingsir hilang padha wae apa guru bahayane. Askarat mongko gawe mendem al muslimun apa al farhatu kebungaane. Ojo ngantek kegembiraan yang sampai gawe mendem. Bal askara ana ta wong bodho ngono kuwi terus ngantek terus saking senenge pesta minum arak bersama iki wong bento kira. Iku jenenge bukan mensyukuri karunia Allah. Bal askara barek gawe mendem al muslimun apa atuhyanu lacut kezaliman berlebihan angkul li syai'in sayang segala sesuatu. Wa marru balan padha lewat sapa al muslimun min jambi awamirillah sanging sisi perintah-perintah Allah taala wa ahkami dan hukum-hukumnya Allah taala sahina hale padha lupa lahina padha menyepelekan. Ya, ketika mereka kebanyakan ini kritikan dari beliau. Kalau dapat musibah oleh Masya Allah DPDP di Gusti Allah sedih. Tapi begitu mendapatkan kenikmatan lupa bahwa itu hakikatnya pemberian Allah yang harus disyukuri. Bahkan kemudian digunakan kenikmatan itu untuk hal-hal yang tidak benar. Kalam ya ta'u kaya urung padha ndonga ngono sa urung padha nyuwun sapa muslimun hu ing Allah. Padahal lupa dia bahwa ketika repot itu dipin-dipin nangis karo Gusti Allah. Bareng wis diparingi kenikmatan lali. Kaya-kaya kenikmatan itu bukan paringnya Allah. Kaya-kaya hasil dia, usaha dia sendiri. Itu loh, wong itu kadang-kadang nak sombong ngono. Jadi ojo nganti sangka pamane ana wong keluar dari kerepotan. Iku ojo pernah disandarkan pada diri sendiri. Wah, ini hasil kerja saya. Jangan begitu. Termasuk orang bertani. Aku sukses bertani karena saya lihai dengan bertani. Dan seterusnya aja. Sandarkan kepada Allah ketika ada kenikmatan. Semua itu karunia Allah. Wa tazallaluan podo ngesorake sapa al muslimun lahu kanggo Allah. Seperti mereka tidak pernah berdoa merendahkan diri pada Allah ketika mereka sedang dalam musibah itu. Sehingga ketika musibah hilang kok terus lupa. Fi kasfi dzurrin ing dalam menghilangkan bahaya masa kang ngenani apa dur hum ing al muslimin. Jadi intinya seperti anjuran dalam hadis Nabi, yaitu kalau mendapat kerepotan sabar, kemudian jikalau mendapat kenikmatan bersyukur. Itulah dua kalau burung itu memiliki dua apa? Sayap. Dengan dua sayap itu dia akan mampu terbang tinggi menggapai ridhonya Allah. Asani kana nomor 2 iku ya dulu nuduhake ing kita aidon apa hadzal ladzi ikilah kesimpulan rawa wis ngriwayatake hu ing hadza sapa al-Bukhari ala masyru'iyyati tarannumi ing atase disyariatake maca Quran kanthi swara lagu sing enak. Aku disuarake lagu sing enak. Nggih. Wa tahonni lan dilagukan. Jadi itu termasuk disyariatake lan bahkan sebagian ulama mengatakan itu sunnah. Jadi kamu nak maca Quran
sebisa kamu datangkan suara yang terbaik milik kamu. Ojo isin. Ya. Ana suara apike ketokno. Nggih. Wa huwa utawi niku masyru'iyatu tarannum iku al makna arti. Alladzi abbara wis nembungake anhu sing hadzal makna iku mau. Sapa Abdullah ibnu Mughaffal dengan istilah bitarji' ikran tarji'. Ya. Tarji' itu yang dimaksud Abdullah ibnu Mughaffal adalah dilakukan baca Qur'annya. Bagaimana orang yang mendengar bacaan Qur'anmu ku iso ngrentes ning ati, iso gawe nangis wong, tak pas sing sedih. Nggih. Oh, iso nimbulke harapan ketika ayatnya berisi harapan. Itu sunnah. Wa huwa utawi al makna niku iku al haqqu sing bener. Alladzi alaihi kang iku ing atase al-haq ammatul ulama utai mayoritas ulama minasyafi'iyah wal hanafiyah wa katsiran lan mu'akah minal malikiyah wa ghairihim lan liyane mereka sing rodok kenceng lagu rodok model sithik dilarang niku ora kebanyakan dari ulama Hanabilah gak apa-apa asal ojo lagu sing ngerusak tajwid dipaksakan dimenangi lagune umpamane Al-Qur'an di lagu model Dandang Gula ya. Sampai menimbulkan rusaknya bacaan tajwidnya kacau misalnya sing panjang dipendekkan yang pendek dipanjangkan dan seterusnya yang harusnya gunnah tidak dibaca gunnah itu masalah. Ya. Tapi kalau baca Quran itu dengan lagu yang justru mendukung tajwid, ya nggak masalah. Walaqad hamala lan yakti temen nanggungake utawa nafsiri sapa ulail a'immatu, mereka para imam itu. Ma ing sesuatu ruwiyat diriwayatake apa mah angkasirin sang akeh minas sahabah awit tabi'in mimma sang barang ya dulu nuduhke apa ma ala nahi ing atase larangan anit tatribi ing atase lagu sing ora menimbulkan kekhusyuan. Misalnya Quran mbok lakokno dangdut koplo misalnya gitu. Orang kemudian tidak katanya Quran orang tidak lagi menghormati Al-Qur'an, dianggap koyok lagu-lagu sing sembarangan gitu. Wa taghanni lan melakukan fi tilawatil Qur'an. Lah kalau ada hadis yang atau riwayat dari sahabat tabi'in yang melarang itu lagu-lagu tatrib dan taghani gimana? Ditafsirkan oleh para imam itu karena Rasulullah sendiri tidak mempermasalahkan alat tatrib yang atase nglagokake alazi yudhi kang gawe rusak apa tatrib ala salamatil ada ing atase slamete penyampaian bacaan. Waya bulan ngilangi ngono apa tatrib bil hurufi kelawan huruf-hurufe sing panjang dipendekno pendek dipanjangno gunnah ilang ikhfa iklab ilang misalnya wal kalimat lan kalimat-kalimat min makharijiha sayang makhraj huruf lan kalimat engko kadang ora kol-kolah dikol-kolahke hanya karena menunjang lagu, tidak boleh itu. Al-Arabiyyah kang bangsa Arab as-sahihah kang sahih. Inna misla hadhi tilawah. Karena saat temene sepadane ikilah bacaan Quran sing ngono mau, sing rusak niku wau. Ya. Dan menghilangkan
Hebatnya Al-Quran kewibawaan justru malah terkesan kaya nyanyian sing tidak berharga kalau dipadakno dangdut koplo misalnya. Iku ghairu jaizatin ora kena bittifaq lawan kesepakatane ulama. Piye bisane mau maca Quran niku sing mendengarkan itu iso tadabbur, iso angen-angen, iso mulyakno lan menghormati keagungan Al-Quran. Lagu yang seperti itulah yang dimaksud. Nah, lagu yang dilarang yang dimaksud adalah yang tadi merusak wibawa Al-Quran, merusak tajwidnya. Laqad kana yakti temen ono iku minat tadbiril hakimi, termasuk perencanaan yang jitu di Rasulullah, maring Rasulullah, kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ma anjuran amaros perintah sapa Rasul bi kelawan ma perintah ashabahu ing sahabat-sahabat Rasul min ayyatafarraqu sang yen ta padha prenca-prenca dipecah-pecah ngono sapa ashab fi madakhil Makkah ing dalam jalur-jalur masuk Mekah. Fala yadkhulu mangka ora padha mlebu sapa al muslimun ha ing Makkah min tariqin sang jalur wa madkhalan pintu masuk wahidin kang satu, tidak. Jadi masuk dari semua jalur yang ada dipakai semua. Apa gunanya? Wa dzalika utaimukunlah ma'amalu bi ashab. Bughiyata tafwidi fursatil qital aikana. Tegese ana apa zalik iku bughiyata tafwidi fursatil qital, murih atau menghendaki menghilangkan kesempatan berperang. Ala ahli Makkah yang atas penduduk Makkah. Jadi kesempatan mereka untuk ngatur mempersatukan pasukan orang Makkah tidak bisa. Wah, semua jalur dilewati orang Islam, pecah atau mereka. Jadi in aradu lamun ngarepke sapa ahli Makkah zalika ing punah qital. Jadi niatan misalnya mereka berniat untuk memerangi orang Islam yang sedang hadir di Mekah itu bersama Rasulullah untuk Fathu Makkah itu. Rasulullah kan menghendaki tidak terjadi peperangan gitu loh. Dengan cara masuk di semua gang, semua jalur masuk, mereka tidak sempat untuk mengumpulkan pasukan gitu. Iryat toruna krono terpaksa sapa ahlu Makkah ila tashtiti jama'ati maring mecah-mecah jamaah mereka. Akhirnya kan mereka terpecah, semua jalur dilewati, pasukan dibagi. Wa tabdidi quwahum lan bagi-bagi kekuatane ahlu Makkah. Fi jihati Makkah ing dalem jalur-jalur Mekah wa atrafiha lan ujung-ujungnya Mekah. Fatatu'afu mongko dadi lemah ladahim ana sandinge ahlu Mekah apa asbabul muqawamah, sebab-sebab perlawanan sehingga mereka tidak mampu menyiapkan untuk perlawanan. Wa mughriyatuha lan hal-hal yang mendorong muqawamah. Wa inna ma fa'ala angin besini nindakake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono perintah mau ma'amarobi haknan krono mencegah lidimai maring darah-darah
supaya tidak ada darah yang mengalir. Ma'amkana selagi ini mungkin apa haknanmu. Wa hifdzan dan untuk menjaga lima'na salamah maring arti keselamatan wal amnilan keamanan fil baladil harami ing dalam negara yang mulia yang suci Mekah mau. Wa min ajliha dalan saing arahe niku wau haknan wau amaro perintah sapa rasul al muslimin alla yuqatilu ing yen ora merangi sapa al muslimin ilaman kecuali wong-wong qatala kang memerangi sapa manhum ing al muslimin. Jadi jangan diperangi mereka sepanjang mereka tidak memerangi. Wa alana lan ngumumake sapa rasul annaman sabene wong dakhala kang gelem mlebu sapa man darahu ing omahe man, orang-orang yang mau masuk rumah pengumuman diumumke siapa yang mau masuk di rumahnya sendiri dan menutup rapat-rapat pintunya maka dia aman, tidak akan diganggu. Nah, akhirnya tidak bisa konsolidasi toh. Kafir Mekah, hebat strategi Rasulullah. Rasulullah yang punya mukjizat saja dalam semua langkahnya pakai strategi. Ya. Kita yang tidak punya mukjizat kadang-kadang melupakan strategi. Wa aghlaqa lan menutup ngono sapa man babau ing pintu rumah man. Bahwa mengutaiman iku aminun aman. Diumumkan, saudara-saudara penduduk Mekah, kami datang untuk damai, bukan untuk memerangi kalian. Maka oleh karena itu masuklah kalian ke rumah, tutup pintu rapat-rapat. Nah, tidak ada konsolidasi kan mereka, sehingga tidak ada peperangan. Kamu tidak akan pernah diganggu. Khamisan ing dalam kaping 5 ne. Ma ai hada tegese utai iki kuma barang ikhtasa dadi khusus bi lan ma. Apa al haramul makki tanah suci Mekah. Minal ahkami nyatane sing berhukum. Awalan. Hurmatul qitali harami peperangan fi dalam al haramul makki. Laqad ra'ayna yakti temen usning ali sapa kita anan nabiyya isa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku naha wis nglarang sapa nabi ashabahu ing sahabat-sahabate nabi angqitali ahadin sing memerangi seorang pun illa ayyabda'a kecuali ento miwiti sapa unasun wong-wong mau bil muslimina ing wong Islam bil qitali kelawan peperangan. Jangan ada yang memerangi orang Mekah sepanjang mereka tidak memerangi kita lebih dahulu. Tapi ada pengecualian 6 orang yang harus disingkirkan. Wa illa sittata amfarin lan kecuali 6 orang. Amar was perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biqatlihim lan mateni sitatu amfar. Aina ma wujidu ing dalam dinggon ditemukan sapa sitatu amfar. 6 orang ini khusus. Walaqad ra'ayna lan yakti temen ningali sapa kita ana saat temen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku angkara wis ngingkari sapa Nabi Khalid bin Walid. Kita lahu ing oleh memerangi Khalid li ba'dhi ahli Makkah. Maring sebagian penduduk Mekah. Haina maro'a ing dalam semangsane ningali sapa Khalid. Bariqatas suyuf ing jumlerete pedang-pedang ala bu'din ing atas sejarah adoh. Ketika mereka kelihatan membawa pedang, pedangnya jumleret ngono. Itu dianggap sudah berarti akan memerangi. Padahal yang dimaksud Rasulullah itu nak terima ngetokno pedang tok hulung berbuat aja sik ngono lho. Nah, wis mereka berbuat tenan melawan kita baru hadapi ngono karepe.
sing dikersake jeneng Nabi ngono. Lah Khalid rumangsa ditantang mereka bawa pedang, sikat wae. Waqila mongko ditakokke lahu. Lahu maring Rasul annahu satemene Khalid iku kutila diperangi sapa Khalid. Yo faqatala mongko merangi sapa Khalid. Faqala mau ngendikan sapa Rasul qadaullahi khair. Utai putusane Allah iku khairan luwih bagus. Ya wis piye meneh gitu loh. Ya, karena Khalid merasa itu berarti bentuk perlawanan memerangi, nggo pedang kok sikat. Ora Nabi nggo pedang, nak pedangnya ora diayunkan ke orang Islam yang datang ke Mekah, ora usah diperangi. Tapi sudah terjadi, ya itu terjadilah, barangkali itu ada hikmahnya. Walam yaqa hale ora terjadi fima ing dalam peristiwa ada bedanya apa madzalika ing lah Khalid mau apa qitalun peperangan, tidak terjadi qital. Apa qitalun ma peperangan apapun. Mane Zaidah kanggo ditakkid. Fi Makkah ta ing Mekah. Kamar aina hale kaya oleh wis ningali sapa kita annahu ing satune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala ngendikan sapa Nabi. Fima ing dalem barang khotbah. Wis midatoni sapa Nabi bihi kelawan ma annasa ing masyarakat. Yaumal Fathi ing dalem dinane kebukae Mekah. Pidatone di antara cuplikan pidatone Nabi. Inna Makkah haramahallah. Saat temene kota Mekah iku harama, wis mulyaake. Ha ing Mekah sapa Allah, walam yuharrim lan ora mulyaake gawe haram ha ing Mekah sapa anas manusa. Dudu menungso sing gawe mulya Mekah, Gusti Allah. Oleh karena itu la yahillu wa halal. Limri'in kanggo seseorang yukminu kang beriman sapa imri billahi kelawan Allah wal yaumil akhir ayasfika ing yen to mengucurkan sapa imri'in biya ing dalam Mekah daman ing gedhe wala ya'budalan ora kena bedol sapa imri'in biya ing dalam Mekah sajaran ing wit-witan ora kena bedoli wit-witane Mekah. Lihat ini ya, Islam itu suka dengan apa? Suka dengan pelestarian lingkungan. Ya. Jadi ana wit-witan aja dibedol. Nah perlu ditanduri, jadi ben hijau. Wa in ahadun monggo lamun gawe keringanan sapa ahadun seseorang ay tarakhasa dikese gawe keringanan sapa ahad fi qitalin ing dalam satu peperangan fi Mekah faqulu moko katakan kepada mereka innallaha saktemene Gusti Allah iku azina wis ngizini sapa Allah li rasulihi kanggo rasul Allah tak walam ya'dzan lan orang ngizini sapa Allah lakum kanggo kalian. Wa inna ma'adzina yang senengi zini sapa Allah lahu kanggo rasulihi saatan ing 1 jam min naharin sangirinane. Ya, mobil khusus untuk 6 orang itu. Wa qad adat lan hal temen wis bali apa hormatwa kaharamane Mekah al yauma ing dina iki. Kahormati kaya kaharamane Mekah bil amsin dalam wingi. Wa qad akhadha hal temen jipuk sapa ammatul ulama min hadza sang ikilah kejadian annahu ing sakmene kelakuan iku la ya juzu ora kena apa alqitalu peperangan fi Makkah ing Mekah wa malan wilayah yatba ngikuti apa maha ing Mekah minal haram misalnya tanah haram wa wa utawi la ya juz iku sarihu amrin nabi tegase perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
fi khutbati yaumil fathi dalam pidato dina Fathu Makkah. Walakinnahum tetapine sak temene ammatul fuqaha iku bahasu membahas sapa ammatul fuqaha ba'da hada sause iki la yajuzmu fi kaifiyati tatbiqi hadzal amri ing dalam carane menerapkan ikilah perintah wa sabili taufiqi lan jalur mengkompromikan bainahu antarane hadza wa bainan nususi lan antaran pira-pira nas allati ta'muru kang perintah ngono apa nusus bi qitalil musyrikin kelawan merangi orang-orang musyrik wal bughati lan para pemberontak wa qad seliman lan mateni wong sabata wis tetep alaihim mengatasi man apa al qisas faqalu mongko padha ngendikan sapa ammatul fuqaha amal musyrikun anapun utawi orang-orang musyrik wal mulhidun lan wong-wong sing padha ingkar wujude Allah iku fala yutasawwaru mongko ora iso digambarake apa antako yang terjadi apa al muskilatu problem bin nisbati lan dinisbatake li qitalihim maring memerangi al musyrikun wal mulhidun wa qad sabata mongko temen wis tetep syara'an ing dalam syara' apa annahu saat temene kelakuan iku la juzu ora kena apa tamkinu ahadin memberikan kesempatan pada seorang pun ya dinu yang beragama sapa ahad bi ghairi Islam lawan selain agama Islam minal istitoni saking manggon menetap di Makkah ing Mekah wa dzalika utaimuna la yajuzu bi ittifaqil a'immah lan kesepakatan para imam bal wa min mujarradid dukhul balik saking sekedar masuk tok we cara Syafi'iyah ora oleh pemeneh manggon berarti sudah tidak mungkin ada terjadi peperangan dengan orang musyrik di Mekah dan Madinah ilaya maring Mekah inda Syafi'iyati munggu ulama Syafi'iyah wa katsiran akeh minal mujtahidin saking wong-wong soal ijtihad wa dzalika utai mungkono lah niku wau la yajuzmu iku liqauli ta'ala krana pengendikane Allah taala auzubillahi minasyaitonir rajim innamal musyrikuuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da 'amihim hadza Anglisnya utai orang-orang musyriku najasun najis secara maknawi karena hatinya tidak tauhid pada Allah wala yaqrabu mongko ora kena nyedhaki sapa al musyrikun al masjidal haram ba'da amihim sawuse taune iki taune al musyrikun hadza ya kila amihim itu yaumu fathi Makkah wa alaman lan iku wajib ing atase penduduk biya ing Mekah ayyuqatilu yutayen merangi sapa man haulai ing mereka al musyrikun qabla wusulihim sadurunge temukane al musyrikun ilaiha maring Mekah sebelum mereka sampai Mekah harus dicegat wa dukhul lan masuk biya ing Mekah ada utai ikilah kabeh mau alaman mau ila anna Allah maring satune Allah taala subhanahu wa ta'ala suci Allah wa ta'ala mahlur Allah iku qad takaffala temen wis nanggung sapa Allah bi hifdzi harami kelawan menjaga tanah sucinya Allah min ayudan nasa sayyidin to dikotori ngono apa haramihi dikotori bi iqamati ayyi kafirin lawan oleh manggon endine wong kafir
au musyrikin utawa musyrik fi ing dalam haramihi. Wa dzalika utai mengkono takafala mau iku mazharun sebuah penampakan min mazahir i'jazi hadzal din. Saking penampakan i'jazi iki agama. Ya tajalla kang nampak apa i'jaz fi sidqil wa'di ing dalem benere janji. Alladzi ja'a wis teka ana palmat fi kitabin kitab Allah wa ala lisani nabiyyi lan ing atase lisane nabine Allah. Wa ammal bughatu anapun te para pemberontak. Wa hum halat al bugha iku alladzina wong yu'linuna kang padha mempermaklumkan ngumumke sapa alladzin al bagya ing pemberontakan al imam salih ing atas imam sing saleh iku faqad dhahaba mongko temenus milih sapa jumhurul fuqaha ila annahu maring sak temene al bugha iku yuqatalun diperangi sapa al bugha ala baghim ing atase pemberontakane al bugha Ilam yumkin karena orang mungkin apa radduhum mengembalikan al-bugha ambaghihim saking pemberontakannya. Tidak mungkin mereka disadarkan kalau sudah niat berontak. Ya penyadarannya illa bil qital kecuali dengan peperangan. Ili anak qital al-bugha karena saat ini merangi bugha iku min huquqillah ta'ala termasuk hak-haknya Allah Ta'ala. Allati la yajuzu kang ora kena apa idha'atuha menyepelekan hukukullah fahimzuha mengko ta ngreksa hukukullah iku aula luwih utama fil harami dalam tanah suci min idha'ati tinimbang menyepelekan hukukullah. Qala ngendikan sapa An-Nawawi wa hadzal ladzi utaikilah pendapat nukila wis dinukil apa hadzal ladzi anil jumhur wa ya hadzal ladzi iku aswabu pendapat sing bener wa qad nassa hal temen negasake alai ngatasi hadzal ladzi sapa Asy-Syafi'i fi kitab ikhtilafil hadis dalam kitab namanya ikhtilaful hadis. Qala ngendikan sapa Syafi'i wa yujabu lan dijawabi amma sang barang yak tadi nuntut hi ing ma zahirul ahadits zahire berapa hadis apa mimman il qitali saking mencegah berperang mutlakon kelan mutlak ay hatta lil bugha sehingga kepada para pemberontak dijawabi bi annal qitala kelan sak temene peperangan al maksuda kang dituju bitahrim kelan diharamke iku inama huwa mesine al qital iku nasbul qitali melaksanakan peperangan alaihim ing atase al bugha wa qitalim lan memerangi al bugha bima kelawan barang yu ammimu kang gawe umum apa ma sing dilarang maksudnya peperangan yang menimbulkan umum. Kal manjanik kaya dene menggunakan manjanik. Manjanik iku watu gede dilemparkan nganggo kaya semacam dokar gede ngono. Watu gede ngantem ning ngene tembok yo ambrol. Aku biasane korbane bukan hanya pasukan tapi orang yang tidak ikut berperang juga kena gitu umum. Wa ghairi laliane manjarik itu dulu, sekarang bom. Ila amkana nalikane mungkin apa islahul hali memperbaiki kondisi biduni zalika kan tanpa mulah manjanik. Wa amma idza tahassana nalikane gawe benteng sapa al kufar fi baladin akhara ing negara lain ora ning ngene al haram fa innahu mongko sak temene kelakuan iku ya juzunang
Apa kita luhum merangi al-kufar ina idzin dan nalikane tahasson mau ala kulli wajhin ing atas segala cara wa bi kulli syaklin dan kawan segala bentuk boleh. Wa dzabalan milih sapa ba'dul fuqa ila annahu man saat menek kelakuan iku haram. Diharamake apa kita lubughah merangi wong sing padha berontak. Bal yudayaku balik digawe rupek sapa alaihim al-bugha fi kulli wujuhi dalam segala arah hatta yatorru sehingga pada terpaksa sapa al-bugha ilal khuruji maring keluar minal haram misalnya tanah haram awir ruju'i utawa tobat kembali ila ta'ah wa amma iqamatul hudud. Nah, bagaimana kalau melaksanakan had termasuk qisas? Faqad dzaba monggo iku temen wis milih sapa Malikun wa Syafi'i ila annal hududa maring sak pira-pira had iku tuqamu tetap didirikan dilaksanakan apa hudud fil haramil makki ing dalam tanah haram Mekah. 5 krana hadis rawah riwayatake ing Mas'ud al-Bukhari min anna nabiyya sang sak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendikan sapa Nabi innal harama saat ini tanah suci iku la yu'izu ora melindungi apa al-haram. Ora melindungi asian wong sing durhaka. Wala farran orang yang melarikan diri bidamin sebab tuntutan darah. Misalnya wala farran lan ora wong sing melarikan diri bikhir batin lawan tombak wa dzabal mirip sapa Abu Hanifah wa utai mazhab Abu Hanifah iku yo riwayatun satu riwayat an Ahmad ila annahu man saat kelakuan ila annahu man saat temne asian mau iku aminun wong sing aman. Mada masalah gini langgeng sapa asi mufil haram ing dalam tanah suci. Walakin yudhayaku tapi dibikin dia tidak kerasan. Sapa alaihi ngatasé asi wa yutarru lan dipeksa sapa asi ilal khuruji maring metu minhu sang al haram. Hatta iza kharaja sehingga nalikane metu sapa asi ustufia mongko dilaksanakan sepenuhnya minhu saya asih apal haddu had hukumannya dilaksanakan awil kisah untuk kisah tapi di luar Mekah di luar tanah suci wa daliluha ula utai dalil mereka iku umume barang orang dikake masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yaumil fathi dalam dina kebuka Mekah. Mula ngendikan sapa Az-Zarkashi. Fa wajhul khususiyah. Monggo utawi wajah keistimewaan idzan nalikane kaya ngono mau. Lil haramil makki kanggo tanah suci Mekah. Iku annal kufara. Satune wong kafir awil bughota utawa para pemberontak. Iku lau tahassanu lamun lindung ngono sapa kufar buka bi ghairi Makkah kan selain Mekah minal buldanil ukhra sing negara-negara liya jaza mongko wenang apa nasbu harbin mendirikan peperangan amatin kang bersifat umum syamilatin kang mencakup alaihi mengatasi al-bugha lan kufar mau ala ayyi wajhin ngatasi dine arah wa bi ayyi syaklin nang dine bentuk tak tadi yang nuntut hi ing wajhin apa al maslahatu kemaslahatan walakin nahum tetapi ini al kufaran bughah mau ambil bughah mau iku lau tahassanu lamun pada berlindung sama mereka biaya di Mekah lam yajuz mongko ora kena apa kita lu memerangi mereka ala zalikal wajhi ing atas sempurna wajah kultu ngucap sapa ingsun hadza utai iki mau lam yajuzmu ila janibi anna Allah maring arah saat temen Allah Ta'ala
iku qata ahada temenus menjanjikan sapa Allah bi ayyakuna lawan yen to ana apa hadzal haram ikilah tanah suci mau ila ing panggonan berlindung wa masabatan lan gon berlindung wae lil muslimin wahdahu mahale ijene al muslimun. Wa idza kana likane ana apa al waqi'u kenyataan iku kadzalika ngono hadzal haram mau ila mau faqima fafima mongko krana apa ing dalem krana apa yaqumu berdiri apa sababul qital sabab peperangan ing dalem haram idzan nalikane kaya ngono al waqi'u Allahumma kecuali illa liiqamatil hudud hanya kecuali liiqamatil hudud sirat nudrah Allahumma ne kanggo mendirikan had waraddil baghi lan mengembalikan orang yang atau menolak orang yang berontak wa qad arafta hal itu menus ngerti sapa sira hukma kullin ing hukume masing-masing min huma sang iqamatul hudud waraddil baghi walhamdulillahi rabbil alamin.